Monggo lur, mau kanan si minat meri jenis rambon. Ya kayaknya jenisnya rambon silver kapi ya lur, kapi-kapi ya. Yo monggo dipinang. Aja larang-larang bae wis 200-an porongan ana 6 ekor. Ya lur. Temen-temen we lur. Duh semok-semok nemen. Duh semok nemen we lur. Merine gue. Kayak wong sing nang dalan-dalan semok kayak gue lur. Suwun, matur suwun.